Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billah bismillah alhamdulillah. Salatu wassalamu ala sayyidi rasulillah Muhammad ibn Abdullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin. Ila hadrati syaikhina wa murabbi ruhina Syaikh Khairir Muhammad Salahuddin Al-Ayyubi bin Abdul Jalil Mustaqim Syaiulillah lahumul Fatihah. A'udhu billahi nasyadara bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanirrahmanir qawmidin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Yang terhormat dan yang kami hormati Bapak Kiai Haji Bushra Mustafa Al-Mufti, yang kami hormati Konsultan Bionuswa Kabupaten Blora, yang kami hormati Kepala Kantor Cabang KSBP SBM Blora Cabang Blora, Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Halo. Acara pra sambung rasa sambil menunggu tim pusat rawuh akan kita isi dengan rapat bulanan SA78 KSBP SBM DPTA dan sekaligus Bionuswa. Acara pertama yaitu pembukaan, mari kita bacakan bacaan Ummul Quran. Semoga pertemuan pada hari ini mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala, juga mendapat ridha dari guru mursyid kita. Amin Allahumma amin. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin shalihah lillahi taala al-Fatihah. Selanjutnya yaitu acara lain-lain dan juga acara yang berkaitan dengan SA78 KSBP SBM DPTA dan juga Bionuswa yang akan dipandu oleh beliau Bapak Kiai Haji Bushra Mustafa. Kepada beliau waktu dan tempat kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Dumateng para alim, para kiai ingkang tansah kawula mulyakaken, dumateng sedaya imam khususiyah ingkang tansah kawula mulyakaken, dumateng rencang-rencang pengurus SA78, manajer BMT Beta, pengurus konsultan Bionuswa, sedaya ketua kelompok, sedaya perwakilan pengurus, lan sedaya tamu undangan, hadirin hadirat rahimakumullah. Tema pakempalan enjang menika niki temanipun sambung rasa. Sambung rasa niku nek cara kula nyambungake rasa-rasa atine kula njenengan. Titik mriki gadah rasa pripun, titik mriki gadah rasa pripun nuli dipun sambungake kangge suksese niat-niat kita, suksese belajar kita, suksese kita melaksanakan dawuh saking guru mursyid kita. Niki kaula minangkani perwakilan pengurus BM, ananging ngantos dinten niki anggen kula sowan niki dereng komplit. Kula nembe sowan tenggene milai kilan mriko sempu sampun sowan. Lokah sampun. Kemiri sampun. Tawangrejo sampun. Terus Bungur Sukih mriki nggih sampun.
Terus Sambiroto sampun, Tunjungan sampun, Gal Gunung sampun, terus titik Taman Rejo nggih sampun, titik pundi niku, titik Karangjati sampun, titik Jomblang nggih sampun, titik Jepon sampun, Tanggel sampun, titik Ketuan nggih sampun. Engkang titik Plumbon nyuwun sewu kula wekdal engkang suan Mbah Nasir selaku perwakilan provinsi malah mboten namung kabupaten. Daerah mriku kula dereng. Wis saat niku kula acarane pas tenggene Maja Wetan. Maja Wetan nggih sampun sing dereng niki 3 titik todanan dereng sedaya. Dados Ndringu, Sono Kulon, Karanganyar, Dereng Sedoyo niki. Terus mleboh nggih dereng. Bahkan mleboh niki niki wau WA kalih kula perwakilan titik mleboh mboten saged sowan acara enjing menika kranten wonten kesripaan tanggi piyambakipun takziah. Ngaten. Lah tugas kula nyuwun sewu niki tugas utama. Tugas utama kula menika menyampaikan informasi, menyampaikan kegiatan-kegiatan ingkang dipun programaken dening Pondok Peta. Niki tugas kula. Dados kula sampaikan dateng perwakilan-perwakilan pengurus di setiap titik. Mengke perwakilan pengurus nuli nyampaikan dateng jamaah-jamaah. Niki ingkang sepindah. Lah kula nampi informasi saking pundi? Asli tugas kula nampi saking perwakilan provinsi Jawa Tengah, Mbah Nasir. Tapi terkadang informasi dawuh niki langsung saking pusat dateng kula. Contone kados deposito kula wingi, Pak. Deposito niku kula dinten Selasa acara wonten Semarang Halaqoh Alim Ulama NU. Delale HP kula niku nggih duka pripun. Angger medal kengene kunduran niki langsung medal napa namine? Tanda seru terus mboten saged nampi nggih mboten saged napa WA. Lah kula dugi nggih ngoten dugi kunduran nembe sakit aktif melih dalu niku. Kula dugi ngriya sekitar jam 9:30. Lho ngoten. Terusan kula tingali, lho kok enten instruksi saking Pondok Peta niki. Saking pusat. Kula melih dalu niku ugi kula langsung. Surat saking Peta niki tanggal 3 niku nggih langsung kula kintunaken dateng sedaya perwakilan-perwakilan pengurus. Nongaten niki. Lah napa sebabe jangka waktune niku namung 3 dinten. Dados tanggal 3 kula nampi serat, tanggal 6 kedah laporan. Walah niki pripun? Nongaten. Tapi kula pun mboten kaget. Panci wekdal niki niki kula nembe napa nggih nembe raos-raos teng ati panci santri Pondok Peta niki mboten oleh nganggur. Santri Pondok Peta niku saged terus lari terus teng kebaikan terus lari terus cepat terus ampun ngaten napa niki nek iso lho ngoten aja ngasi enek wektu sing mboten manfaat niki lah terus mawon. Ngoten. Yen pun kula niku Jumat nggih ngoten sedinten utuh nyekeli HP mawon menunggu informasi king pundi-pundi sedaya plek kula laporke. Ngantos Pak Kasman niki nyuwun sewu, maghrib-maghrib niku pokoke sampean rene. Sebabe laptop kula rusak. Kula napa niki? Kula dandoske teng niki lho, teng pinggir niki nenten niku. Lah kula dandoske teng mriku. Lah sakite Sabtu. Waduh iki padahal Jumat iki kudu laporan. Pak Kasman, kula anu suni tulung, Pak sampean njar waru iki tulung garapno laporan iki.
Ya saat niku kula kinturke tengene Pak Slamet selaku napa menika pengurus pusat. Alhamdulillah nek ningali saking grup-grup niku nggih blurul nggih lumayan katimbang saking napa kabupaten sana se-Indonesia. Lho ngoten. Sebab instruksi sing cepat gerakan jenengan nggih ugi cepat kula matur nuwun sanget. Niki alhamdulillah. Pun. Niku contohipun. Lah selajengipun tugas sing nomor kalih kula niku nampi masukan saking pengurus saking jamaah. Jamaah niku kok jenengan nggih gadah unek-unek gadah masukan kangge kemajengan kegiatan-kegiatan pondok peta. Jenengan saged usul dateng perwakilan pengurus. Mengke perwakilan pengurus mengke usul dateng kula. Kula mengke menyampaikan dateng perwakilan pengurus Provinsi Jawa Tengah. Mengke Provinsi Jawa Tengah nuli matur dateng pusat. Dados antawisipun saking pusat dumugi ngandhap niku nggih kedah sampai sing saking ngandhap dumugi pusat nggih ngoten kedah sampai. Lho niku. Lah pramila enjing niki Pak, enjing niki mumpung ketemu wong kepanggih jenengan iki angel gak karu-karuan. Mungkin jenengan sing sibuk, mungkin kula sing napa? Kakean acara lho ngoten. Wong kula turba mawon ngantos mun berminggu-minggu mawon niku dereng saged komplit. Lho niki. Mojo rembun niku nggih ngoten nyuwun segera diturbani. Tebuhe mriko lho ngoten. Nggih jawab nggih nunggu napa? Giliran. Nunggu giliran. Pon. Lah sakniki kula kepengin ngajak panjenengan sedaya program Pondok Peta niku kathah. Nek program zikire mun cetha nggih panci kita beat zikir. Program di luar zikir menika wonten program ingkang namine menabung. Niki program sing Yai Mursid ugi saestu. Kula niki pikantuk tugas mendorong ngaturi pirsa dateng panjenengan sedaya dateng jamaah supados saestu nabung. Lho niki. Saestu nabung. Kula niku ngantos angen-angen ngeten. Nggih sing pun ati pireng masyaallah nggih sampun. Lah napa to nabung niku kok panci selalu dipun dorong saestu jane ada apa? Di balik nabung niku kenten napa? Kok mbahayaine kok ngaten niku? Lho ngaten. Padahal sing dipun dawuhke niku nek nabung malah artos sing receh-receh niku. Arto gangsal atus diken nabungke, setunggal ewu diken nabungke, kalih ewu diken nabungke. Mboten sing gangsal ewu lho nggih. Dene soal jenengan gangsal ewu monggo, sedasa ewu monggo, tapi sing didorong diken nabungke ini malah napa? Arto sing receh-receh niku. Sing penting mboten sing kalih atus ra ngoten. Pokoke sing napa? Gangsal atus setunggal ewu kalih ewu niki. Kenabung, kenabung. Menawi mawon niku setunggal. Niki menawi, menawi ini kan buat ngertos nih. Raba-raba. Nek nabung sewu, rongewu niku kan buat nabot. Gino bom boten. Jadi ketika kita ngelampai niki, niku buat nabot. Sing nomor kali, lo ngoten. Gang salatus niku menawi mawon nek coron jenengan gih. Sewidik menawi. Cara arto wis rapati enek regane arto sak niki lho nggih. Gang 100 niku pikantuk rokok napa mboten? Ora entuk napa rokok. Nek tenggene kula terus pikantuk telo goreng. Gang 100 enten telo goreng itu enten ngene kula. Bakwan gitu enten. Kok mboten bakwan nggih napa pia-pia. Pia-pia gang 100 terus enten tenggene kula. Pon. Tapi secara umum gang 100 niku pun mboten enten regane. Arto gang 100 niku. Tapi nek cara fikih senajan gedene namung gang 100
nek kula jenengan menyia-nyiakan arto gangsal atus niki, cara fikih niku mun dosa. Kranten kelebet idhaatul mal haram. Menyia-nyiakan harta sinau 500 rupiah niki haram hukume. Idhaatul mal haram. Mungkin bahaya ini badhe nyelametake kula jenengan. Duitmu sing iku lho. 500 iku lho. Nek kapan mbok sia-siakno, kowe malah entuk dosa. Tapi nek kapan mbok tabungno, iki engko iso manfaat. Sebab Kanjeng Nabi dawi kabeh kita kabeh niki dadi wong sing manfaat. Di antara ngoten niku mungkin. Niki mungkin wong kula mboten ngertos napa. Saestune napa dawuhipun Rama Yai Mursid menika kersanipun pripun lho ngoten. Sing jelas sedaya sing didhawuhake dening Mbah Yai mesti penting. Sebab Mbah Yai niku badale Kanjeng Nabi otomatis mesti berprinsip min husli islamil mar'i tarkuhu ma layakne. Nyuwun sewu, wong Mbah Yai niku warasatul anbiya. Mbah Yai niku insyaallah sultanul aulia. Nggih. Sultanul aulia sanege. Lho ngaten. Niki nyuwun sewu nggih kersane panjenengan ngertos. Kula dipun dewi Mbah Yai Maskin ngeten. Kabeh mursid sing kamil mesti apal Quran. Mesti apal Quran. Mbah Yai Jalil ngapalno Al-Qur'an lan ilmu kitab-kitab syariat niku telung sasi. Yai Jalil. Yai ini sing saiki. Yai Solah niki ngapalno Quran lan kitab-kitab sing ana iku butuh waktu mung sesasi. Niki yai ini. Ya Allah. Mung sesasi. Lho ngaten. Dados niki jelas nggih niki nyuwun sewu niki kangge murid piyambak. Kangge murid piyambak kula sing matur niki kangge kita. Mboten kangge konsumsi napa? Di luar, ampun. Lho ngaten. Sebab pilihan kita niki pun pilihan sing tepat. Dados Mbah Yai ini riyen nalikane jenengan dodereng gadah Android. Ya ini niku mbuka HP niki sing diwaos napa? Al-Qur'an sing diwaos. Lho ngoten. Nek kula YouTube. Napa? YouTube. Nyuwun sewu nggih, sithik-sithik niki enten informasi, sithik-sithik en amalan, rejep niku ya Allah. Ser-seran amalan rejep pirang-pirang. Nyuwun sewu jenengan ampun tertipu. Kita niki sebagai murid thariqah mun jelas gadah guru sing jelas. Jenengan kok nuli pikantuk informasi amalan macam-macam, amalan ngeten, amalan ngeten, amalan ngeten. Nyuwun sewu, niku nek mboten saking Yai Mursid, ora enek. Ora enek. Napa niki? Basane apa nggih? Keutamaan kangge jenengan. Mboten enten. Keutamaan kangge kula jenengan kuwi sing didhawuhke Mbah Yai Mursid dateng jenengan niku. Lho ngoten. Kula nyuwun sewu niki. Ngantos nyuwun sewu niki kula pertama kali dipun dawuhi kali Mbah Yai Wahid piyambak. Niki trios. Kula niku wangsul king pondok. Nggih, kadose dereng enten setahun nggih. Kula dugi duka pinten wulan niku pun masuk teng kene Muharram. Tanggal setunggal Muharram niku sanjange adik kula. Teng dhuwur kamar kula niki enten napa namine sewanten kaya mercon bledos duar ngoten teng dhuwur kamar kula. Neng kula mboten pireng. Adik kula sing pireng. Terus kula matur kali Mbah Yai Wahid. Jawabe pripun? Ora usah nambahi amal apa-apa.
ya sing didhawuhna Mbah Yai Mursid ya iku sing dilakoni. Ora usah mbok tambahi amal apa-apa. Emut kula teng mobil kula mature. Wong kula mun wangsul nggih dijak kesah yai teng mobil. Terus kula matur, nggih yai, tapi kula wingi dipun paringi ijazah kalih wate kula sebut iki nggih niki, kalih rencang yai. Di kaburih maos ayat kursi ping sementen. Langsung yai langsung duka. Aja, Pak. Kuwi wiridan malati kuwi. Kuwi wiridan malati. Aja meneh wong liya, anak bojomu kok ngantek wani karo kuwi. Iso kualat, iso kejungkir-jungkir, iso ketabrak mobil. Tinggal kuwi. Masya Allah. Padahal kula batin. Lah nek sadiliah niki kan ini wis diwari ping 11, iku ditambah sithik ngono kok medeni. Nggih niku tiba ditambah sithik niku lho. Sami-sami ayat kursi nggih diwaca badan apa salat. Ning ituangane nek tambahane, Pak. Tambah ini Siti, ora sampai 10. Tapi iso ngoten niku. Ya Allah. Lah terus ngijazah kula nggih kula ngateni, "Bang, sampean ngijazah kok malati to, Bang, Bang?" Jawabane ngaten. Lah wong karepku ngene, pokoke sing macam-macam karo sampean pokoke. Wani karo sampean kualat dhewe-dhewe. Maksudku ngono. Iya, Bang, tapi didukani Mbah Yai. Lah niki. Masyaallah. Niki dados kula ngoten niku. Angsel mleh ngene iki. Dados panji diajak. Deposito nggih ngoten. Langsung, langsung. Lah kula ngeten. Aku iki gak ndek duwe. Urung ndek duwe. Enek dawuh deposito nek telung dino. Dek paling sithik pinten? Setunggal juta. Iki aku ameh gak melok. Jari ini perwakilan pengurus kabupaten ameh melok duwe urung duwe iki piye iki. Oh ngaten kula akhire ngaten tak nyang sik delale enten saking jaman ngenyang pripun nek ngaten kula langsung matur nek umpamane ikrare sak niki tapi untuk deposito niku ngenteni awal Mei setunggal Mei ngoten niku pareng napa mboten. Oh ngaten. Akhire pripun? Pareng alhamdulillah nang tak tulis kula. Lho ngoten, nang tak tulis. Loh. Dadi bakda kula tulis ngoten niku kula pun nderek saestu komplit plek ngoten niku alhamdulillah. Umpamane dina niki diwajibno harus ini kula nggih mun siap. Lho ngoten. Sebab napa wis dikai Gusti Allah. Dadi bar ikrar langsung napa? Diparingi. Ya Allah. Lha niki. Pun dedes napa? Akhire kula ser dateng jenengan. Niku namung bluro lho niku nyuwun sewu. Dedes saged napa niki deposito jeneng saged ikrar sak niki lho ngoten. Dene mengke napa jenengan ndereke niku badhe bulan Maret niki akhir Maret monggo, April monggo, 1 Mei monggo. Niki kangge mluro diparingi napa? Diparingi kemurahan. Lho ngoten, alhamdulillah. Lan kadose niki total, total nggih kangge mluro sing pun ikrar niki sementara 124 nawi. 124 jamaah semluro. Total dari total 2000 pinten? Oh totalnya arto kirang langkung 200 juta lebih. Oh ngaten. Sebabnya wonten sing ikrar 50 juta ngenten, 20 juta wonten, 15 juta wonten, 5 juta 5 juta wonten. Loh niku enten niki. Gini hati kulo namun niku pak enten dawuh kulo nderek mboten mawon. Niki mboten enten pripun pripun. Lan sementara menawi nggih dites Pak menawi wong bluruh tak tese jae. Bluruh tak tese. Wong bluruh mato-mato tak tese telung dino njajali piye.
Menawi mawon sing pengurus teng ngene tiyakat kelompok menika kalang kabut nawi. Enek sing ngeten. Lho niki nembe bakto khusus ya niki. Niki saged iki gedangen teni sok malam Selasa niki. Nggih kula matur. Niki perintahe jeng tanggal 6 niki lho. Tanggal 6 niki mun laporan dados napa Rebo, Kamis, Jumat ndek dalu tanggal napa niki? Jam 12 ndek dalu niku mun batas akhir. Sinaosa sing nembe di serendik esuk lah nggih tetep kula kirimke. Lho ngoten. Ditompo gak terserah mriku to, oh tugas e kula nyampeke. Saking jenen kula sampeke, saking jenen kula napa sampeke. Lho ngoten. Nggih dari pinten niku 25 titik. Dados bloro sak bloro niki dari 25 titik niku kadose sing sampun enten laporan derek napa niki deposito menika 17 titik. Sing napa lantune dereng 8 titik menika dereng. Mboten napa-napa. Menyusul lebih baik daripada napa? Tidak sama sekali. Wong tesih enten setunggal Mei mawon. Dadi Maret, April, setunggal napa? Mei. Lho niki kula mun napa? Pun nyuwun napa? Nyuwun kemurahan iki. Tesih enten setunggal Mei. Oh ngoten. Mbok nggih. Sakit pokoknya sakit kangge mlura sakit. Lho ngaten, kangge mlura sakit wong kula nyuwun ngantos segal mei kok. Lho ngaten. Nggih mun. Srajengipun niku contone nggih. Kados napa niki deposito. Nyuwun sewu. Deposito niku kangge napa to? Ngaten. Deposito niku sebabe ngeten, Pak. Artone BMT peta niki nembe mawon kalong 2,5 miliar. Artone BMT peta niki nembe mawon kalong 2,5 miliar kangge tumbas tanah, kangge tumbas kantor BMT pusat. Oh ngaten. Sing dik wingi kantore niku teng wetane pondok. Sing enggal niki kantore teng kilene pondok, kilen prapatan. Sing biasane dikki parkir bis-bis niku. Niku. Niki langkung ageng bangunane nggih tingkat. Lho ngaten. Tapi wau regine 2,5 miliar. Lho ngaten. Sebab arto bar kalong semonten ngoten niku, cara jenengan lho nggih. Dhuwit kok kalong pinten? 2.500 juta. Terus pripun BMT niki? Artosipun BMT niki kula njenengani butuh dikokohke melih, butuh dinapa tegakno saestu. Akhiripun niki saking pusat ngawontenaken program napa niki? Program deposito. Ayo, mulane kula teng ngene WA niku matur. Derek deposito kali ini niku inggih punika memperkokoh BMT yang didirikan oleh Romo Yai Mursyid. Memperkokoh, menguatkan. Jadi jenengan niku namung nabung 6 bulan umpamane jenengan kok deposito derek 6 bulan artine memperkokoh napa niki BMT yang didirikan oleh Romo Yai selama 6 bulan. Kok jenengan kok temen niku depositone niku 12 bulan. Wong niku pilihane kalih nek mboten 6 bulan pinten? Kalih 11 bulan. Mengki kok selesai kalih 11 bulan nyen sakit memperpanjang. Nek badhe nyen perpanjang. Selesai 6 bulan nggih ngoten kok mumpun selesai nyen sakit memperpanjang. Pun arto kula kula napa? Kula kesane temen niku mawon. Lho ngoten. Lah nek jenengan iki ndereke namung pinten? Namung 36 bulan ngoten nggih. Niku artine jenengan niku bagi hasile namung 30.000. Setunggal juta pinten? 30.000 langsung dilebetke teng rekening jenengan. Rekening napa niku? Napa? Namine sing rekening biasa namine. Mboten rekening sing biasa disakiti pendet iki lho. Tabaruk nggih. Langsung dilebetke teng rekening jenengan tabaruk. 30.000. Lah nek setunggal juta ngoten nggih, setunggal juta 12 bulan niku bagi hasilnya jenengan napa 60.000.
Longatan. Nggih dilebetke teng rekening jenengan, rekening tabaru. Pon. Niki. Lah nek cara kula, duit 30.000 niku dibanding hikmah dari mengokohkan BMT-nya Romo Yai, memperkuat BMT-nya Romo Yai niki. Ya Allah, 30 niki mboten enten napa-napane, tapi memperkokoh, menguatkan BMT-ne Romo Yai niki. Niki sing paling napa niki? Paling manfaat kangge kula panjenengan. Sebabnya napa niate Yai ndamel BMT niki saestu dalam rangka untuk ekonomi nipun napa niki? Ekonomi ne jamaah sedoyo. Ya Allah. Lha meniki niki. Mula mboten kula delok, mboten kula delok 30.000 nih. Mboten kula delok napa namine? 20.000 nih. Tapi kula delok niki memperkokoh dan menguatkan. Lho ngaten. Bahwa niki contoh sing nang kene apa? Deposito. Terus melih Pak, sing namine BMT Mobile. Jenengan pun bayar listrik lewat BMT dereng. Enten sing sawan sing dereng nggih. Sampeyan kula critani kula niku kula piyambak pengalaman pribadi lho nggih. Kula niku saat niki teng ngene simpanan kula niki mboten kathah ora enek 100.000 kula. Mboten enten 100.000 mboten enten. 50 ya mboten enten lho. Tapi kula berusaha agar wayah bayar listrik. Agar kula wayah bayar listrik niki kula berusaha napa namine? Berusaha nabung sedilu mboten suwi. Kula tabung plek, lho ngaten badhe niku kula ngimbayar listrik teng mriki kula utak-utek-utek. Pon. Lho ngaten. Ning kuwi biasane kula napa? Kula siapi paling mboten sekawan atus sewu per bulan. Lho ngaten, sebab sing listrik masjid niku wonten setiap bulane niku paling mboten 150. Sing listrik pondok niku paling mboten lho ngaten niku 200. Lho ngaten. Sing napa niki tumbas apa isi pulsa ngoten nggih paling mboten 50.000. Dadi ne sakulane niki cara kula niki menyediakan iki 400.000 400.000 kangge napa nggih kanggo nginderek niku wau. Enten program BMT Mobile mulai saiki pokoknya aku bayar PLN melalui BMT Mobile. Isi pulsa mulai BMT napa Mobile. Lho ngoten. Pun. Sing BPJS dereng Pak, sebabe BPJS kula tesih kula utang dereng kula bayar. Ini saestu niki. Kula nggih nderek BPJS, tapi pripun nggih? Sak omah niku ndang tiyang 13 kok, Pak. Lah anake 8, pakane mboke 3. Niku 11. Lah per bulane asline 50 sakniki mundak dadi 100 kok, Pak. Utang. Lho ngaten. Pun niki namung cerios pribadi. Cerita pribadi kula namun cerita jenengan bilih dalam rangka kula nderek nggih dalam rangka niki. Wonten dawuh ngeten berusaha nderek. Lah pripun ajeng nderek sing liyane? Nuwun sewu nggih, ajeng nderek sing nika koin napa? Sing 25 juta niku lho. Tabung mulia kula nggih daftar Pak kula. Tapi yang ketingat no orang situ, tiada orang situ lagi orang ini duit. Tapi kalau semelok saya sebenarnya, kalau pun derek, tapi lah mungkin gadah pripun. Kau yang bodoh nih, bodoh. Kalau kepengen kok, kalau kepengen derek, dini kalau dereng tiap hari arto nih, kalau dereng nampak dereng sakit, belum ngomong ngoten. Liwer. Lho ngaten pokoke dapat nggih ngoten. Dene menika empun lho ngaten. Pokoke nek duwe tenan kan nggih. Oh niki. Dados niku contone niki BMT Mobile. Monggo. Terus kula njenengan nggih didorong melih nderek dados anggota BMT. Anggota napa? BMT. Yaine niki mengharapkan tahun ini gansal ribu, Pak. Sing nderek. Sakniki pinten? Nggih. Dados tahun wingi niku saking BMT petaniku menganggarkan apa memprogramkan 5.000 jamaah dari anggota. Lho ngoten. Bluro nggih ngoten, targete dereng berhasil.
Loro ditarget 500 tapi jadi kurang pinten 250. Niki kemungkinan nek cara kula niku sebabe kegiatan-kegiatan ngeten niki terkadang mboten sampai dumugi jamaah. Alasane napa? Alasane ketika turba jamaah mboten hadir sedaya, sebagian ingkang hadir. Kene apa mboten? Pak Fuad niku kangge napa? Kangge anggota BMT niku turba kalih kula moleh ngaleh ngoten niku nggih sing rawuh mboten 100%. Kadang sing rawuh gedhe, sing mboten rawuh napa langkung kathah. Lah sing mboten rawuh niku terkadang mboten disanjangi kalih kanca-kancane. Niki akibate mboten pireng nek enten program anggota dari anggota Pondok Beta. Pon niku banyak program sing menggah kula niku kula nyimpulake Mbah Yaine menika di dalam didik kula panjenengan sebagai murid niku setunggal didik nomor kalih menyelamatkan. Kula jenengan niki dididik dan diselamatkan. Ngoten. Kula memahami dari berbagai program kegiatan ngoten niku. Setunggal pendidikan nomor kalih menyelamatkan santri niku. Nah, sing santri niki nek kapan derek niki insyaallah saestu. Insyaallah napa? Saestu dipun paringi slamet wilujeng donya akhirat amin Allahumma. Lha nggih saestu. Lha ngoten jenengan derek nabung niku nggih masyaallah. Niki nek cara sampean gelem delok teng kene ganjaran teng kitab bakasan napa? Ganjaran masyaallah. Dari anggota BMT Peta kok jenengan mirsani kitab sing bagian ganjaran. Masya Allah ganjaran. Dharma kok jenengan mirsani kitab sing nopo ganjaran. Masya Allah soal ganjaran. Tapi Mbah Yai ini laopo kok bakas ganjaran. Toreko bakas ini ganjaran. Toreko ini bakas ini didawi derek, didawi derek. Ganjaran ini ku bagian di sini. Bagian ini mubalek. Bagian ini apa? Penceramah tukang nawan rangkin apa? Ganjaran. Bagian ini Mbah Yai dawuh nyelametno didik, nyelametno santrine, didik santrine, nyelametno santrine, didik santrine. Lho ngoten. Pun. Lah, Rama Yai niki masyaallah. Nek ningali teng WA-ne nih, nuwun sewu. Teng ini kok WA mboten apa namine? Teng ngene aplikasi Sultan Agung niki. Niki masya Allah tanggung jawab yai niki. Kula maos dawuh yai niki tanggung jawab yai. Monggo monggo diwaca bareng-bareng, diarteni bareng-bareng cara jenengan. Keinginan murid untuk memberikan bukti sesuai versi mereka semua tentu bukanlah kebijaksanaan dan bukanlah seorang murid jika membiarkan semua murid terperangkap dalam keraguan dan tak berkesudahan. Artosipun Yai Mursyid niki saestu bertanggung jawab seluruh murid Pondok Peta sing ribuan jumlahnya sing manggene teng pundi-pundi panggena bertanggung jawab. Demikianlah dia ditunjukkan betapa kemursyidan itu tak bisa diberikan dan diminta. Dalam posisi dan kapasitasnya sebagai mursyid, dia menunjuk seseorang yang oleh publik dipercaya memiliki basiroh dan karomah sebagai mursyid. Terus Yai Jalil menunjuk beliau ini jelas. Dia backup dan fasilitasi orang tersebut untuk mendapat pengakuan dan perlakuan sebagai mursyid. Secara total kemursyidan adalah kutukan. Lho niki ditegas kembali kemursyidan ini kutukan pak nopo mulai kok nopo digolei ya Allah. Loh niki dan itu terjadi pada orang yang menerima dengan sukacita sukacita tadi berangsur-angsur semua aib yang dulunya di cover terbuka terbuka sampai dari yang remeh hingga yang fundament. Aku berikan kemursyidan ini kepada siapapun yang mau. Malah ngoten ayo sapa sing gelem
sing gelem dadi mursyid monggo. Dan paman menyaksikan beliau lebih besar dari pendahulunya, tetaplah ragu karena percaya bukan bagian darimu. Lho ngoten. Dados niki Rama Yai Mursyid niku di dalam mendidik kula panjenengan. Dimanapun kula panjenengan niki dipun didik. Teng pundi panggilan kemawon. Mulane Yai Mursyid niki nyuwun sewu karena kekamilannya. Karena kemursyidan yang begitu hebatnya, Yai niki kagungan program-program dalam rangka pendidikan dan penyelamatan murid-muridnya. Lho ngoten. Cobi kula matur. Dharma niku ya Allah. Dharma niku nek kapan saestu kita nderek. Kita nderek. Niku jenengan insyaallah sing nderek niku mbinjing teng swargane niku swarga VIP. Mboten terima swarga kelas biasa. Tapi surga kelas VIP. Lho nggih. Niki enten murid sing sebagian pun diparingi ngertos, ngoten lho. Bilih kula sering matur. Malam Jumat kliwon 2 bulan yang lalu kula pinanggih jamaah sing diparingi ngipi ngoten niku. Yai Mursyid niku teng surga niku wonten bangunan sing sangat indah gak karu-karuan. Dados indah sekali. Ditingali King Jawi, tembus pandang mlebet. Mlebet tembus pandang sing indah gak karu-karuan. Teng mriku niku wau sing mboten nderek dharma, mboten nangsal mlebet saestu. Kowe ora nang mlebu. Kowe gak nang mlebu. Sing nderek dharma salasan sing saged mlebet. Lho ngoten. Mulane bakdo niku masyaallah. Sakniki niki dharma sebagai syarat. Badi ijazan lakoja syaratnya dharma. Badi ijazan napa niki? Sadziliyah syaratnya dharma. Badi biat sadziliyah syaratnya dharma. Niki nek mboten penting, mboten mungkin. Lho ngoten. Yai Mursyid menjadikan syarat niku nek mboten penting, mboten mungkin. Lho ngoten. Ngantek dibuat syarat niku kranten niki sangat-sangat penting dan dibutuhkan. Lho ngoten. Niki nek napa niki cara nalare kula ngoten. Tapi nek cara kula saking Mbah Yai Wahid mboten ngoten. Yai Wahid dhewe kirang langkung soal dharma ngeten niki kurang luwih. Lah wong saiki ae sing dilingi dhuwit terus ae kok. Nggih, Pak. Sing dilingi napa, Pak? Wong saiki sing dilingi dhuwit terus. Mula yaine robitoe nganggo dhuwit. Dharma niku sebagai robito. Sambungan antarane murid kalih Rama Yai Mursyid niki. Lah nopo? Nggih menawa niki. Dadi teng ati eneke napa? Enek dua duit terus ae niki, terus yaine iki kudu enek program sing iso nyelametno. Kanthi napa? Dharma niki arto niki nyelametno santrine. Dadi duwike ora trimo dadi fitnah. Duite ora trimo ajeng nglomprong nang murite, tapi duit iki ya iso nyelametno murite kanthi nderek napa niki dharma lan kegiatan-kegiatan sing mawi niki wau. Lho ngoten. Nggih, sajake niki ingkang saking napa menika saking bio sampun rawuh nggih. Dalem? Dereng. Nggih, pun. Nek dereng ngeten Pak sakniki. Kula kepingin panjenengan niki sami dawuh paring masukan dateng kula. Mengke kula laporke teng ngene menika. Monggo njenengan sing badhe gadah napa usulan-usulan kangge kemajengan kegiatan njenengan. Monggo napa niku pripun lancare dharma napa meniku lancare program anggota BMTP ta napa niku lancare deposito napa niku lancare napa BMT mobile lancare napa namine menabung monggo Pak
Mugdal ning kula aturke dhateng panjenengan sedaya. Monggo. Kepareng matur saking titik Plumbon pilih untuk kemajuan jamaah dalam segala bidang kami punya pandangan bahwa jamaah ini perlu ditingkatkan dari segi pemahaman baik dari segi pengenalan terhadap guru mursyid maupun terhadap torekoan. Menurut hemat saya, moga-moga ini tidak benar. Gejala jamaah yang cenderung menurun dari segi semangat ini karena mereka pertama kurang memahami bagaimana kita berguru, bagaimana kita bertorekoh. Oleh karena itu, kami berharap program turba dari pengurus kabupaten yang sudah dijadwalkan ini bisa berjalan secara kontinu, secara maksimal, dengan harapan nanti Pak Yai yang ditugaskan untuk turba ini bisa memberikan pencerahan di tingkat bawah. Saya kira itu Pak Yai, terima kasih. Mohon penjelasannya dan mungkin nanti khususnya Plumbon tadi Pak Ibu Sro turba ke Plumbon belum, harap nanti dalam waktu dekat bisa rawuh di Plumbon. Yang kedua tadi yang di depan tadi disampaikan Pak Ibu Sro bahwa kita sebagai murid tidak boleh menambahi amalan-amalan dari mursyid. Salah satu contoh tadi dicontohkan yang dialami oleh Yai Busro sendiri yang mendapatkan ijazah dari seorang teman, ternyata Yai Wahid Dawibun melarang oleh ini yang berkaitan dengan rekan-rekan kami di rekan kami yang sebagian besar masih sebagian Pak Yai masih mungkin disebabkan karena kurang yakinnya sehingga mereka masih mengikuti majlisan yang lain, misalnya seperti manakib, misalnya seperti rotiban dan sebagainya. Justru malah terkesan ngalahke yang pokok, rotib al-hadati malah yang kuat dikuati, manakib dikuati, khususnya malah kalah Pak Yai. Terima kasih Pak Yai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngerti nggih? Dados untuk yang terakhir, niki ampun salah paham. Dados enten yang namanya kewajiban, wonten yang namanya lain kewajiban. Monggo niki sampean pirsani, tenggene dawuh Rama Yai Melih, ingkang sekedap nggih. Dap. Temen iki mau nonton jenengan kula waosake pundinge yang ngeten mawon, jenengan bersani mawon teng mriku. Tengene dawuh-dawuh Rama Yai niki nyen waosi melih lho ngaten. Teng mriku intinipun kados-kados niku Yai ini sebenarnya dari beliau tidak melarang. Dari beliau tidak napa melarang. Lho ngaten. Niki Rama Yai ndawuhi kula niku Rama Yai Wahid ndawuhi kula niku beliau sebagai murid Rama Yai Mursyid. Kulo dipun dawi, kulo sebagai murid Rama Yai Wahid
Lan kula niki mugi-mugi mawon nggih muridin apa Rama Yai Mursyid. Lho ngaten. Dadese napa namine? Sing kula lampahi kalih sing dipun dawuhake Rama Yai niku adalah hal yang utama, utama sing kedah napa mursyid ngoten niku. Ngoten. Boten berarti engkang Rama Yai ini boten marengaken. Ampun, benten lho niki nggih. Yai Mursyid marengaken kalih boten niku beda. Lho ngoten. Emot kula niku selama lakon napa sunahe jenengan itu boten mengurangi napa? Boten mengurangi kegiatan wajib saziliah jenengan. Lho ngoten. Niku boten ana persoalan. Kados sing ngoten. Lho niku. Oh niki lho. Tapi ya mengamalkan sesuatu asal bertujuan baik dan tidak mengganggu amalan yang kita lakukan itu tidak apa-apa. Niki dawuh Mbah Yai. Mengamalkan sesuatu asal bertujuan baik dan tidak mengganggu amalan yang kita lakukan itu tidak apa-apa. Lho nggih niki. Niki dawuh sinten? Rama Yai Mursyid ngeten niki. Mula benten nggih, kita ni ampun napa? Ampun menyamakan yang dari Rama Yai ngeten niki, lah kita tanggapane pripun? Ngoten lho. Dados wau Rama Yai Wahid wau ndawaken kula, ndawi kula niku adalah supaya sing nomor siji ku ngene lho. Lah dene kuwi kepen nomor siji apa nomor loro? Kepengin nomor loro ora kepen nomor telu. Kepengin nomor telu nomor papat, monggo. Enten cara kelas niki ngeten. Mulane nek Rama Yai Wahid niki ya Allah. Angel berguru kados Rama Yai Wahid wangel. Ngalime jelas, ilmune jelas. Tapi ninggalno ilmune niki lho sing abot. Lah pripun? Wong badhe mondokke putrane niku lho. Matur. Niki kula kuliahke teng pundi? Padahal Yai kan pun ngertos. Pundi niku Mesir, pundi niku Yaman, pundi niku Maroko, pundi niku Syria. Ya kan pun pirsa. Secara ilmiah niku sing paling matoh kan pun pirsa. Tapi Yai matur, plek didawi Mesir. Itu Mesir. Pun. Posisi putrane teng griya sakit nyuwun sewu. Posisi putrane teng budi teng griya sakit niku lho. Kangge malam Jumat Kliwon Rama Yai tetep tindak teng pundi? Jumat Kliwon. Sementara putrane teng pundi? Griya sakit. Kira-kira nek awake dhewe pripun, Pak? Nunggoni putrane napa Jumat Kliwon? Niki Yai Wahid tetep Jumat Kliwon. Lah napa? Nomor setunggal. Lho ngaten. Niki mulane enten napa niki? Kelas-kelas. Mulane enten dawuh kon wau jenengan badhe ngamal niki, ngamalan niki sing penting mboten ganggu napa amalan pokok sadiliane ampun. Mboten napa-napa. Lah kantun jenengan badhe nilek sing napa niki? Kelas nomor 1 napa kelas nomor 2? Lho ngoten lho Mas Te. Niki. Lah nek sing kelas nomor 1 nggih wau pokoke. Pokoke ya ini ngene aku ngene kok ya ini aku ngene sing dik donga ya iki apa didongani kanggo niku lho ngoten niki sing napa sing nomor 1 lho ngoten. Lah nek sing wau sing kelas nomor 2 tak tambahi ngene tak tambahi ngene lho ngoten niki. Niki ini kelas e ngoten niku. Sing penting tau setunggal lho nggih, setunggal niki nderekake amalia sing dipun ajarake napa Yai Mursyid. Niki sing paling pokok niki nggih. Dados ampun salah memahami napa sing kula critakke wau ampun salah. Sing kula critakke niki kepengin wau Mbah Yai Wahid untuk menjadi murid kelas karun lho. Kelas nomor setunggal masalahe niki masyaallah. Nggih, monggo sing soal turba Pak insyaallah. Mungkin wajib Pak Haji nggih. Turba teng pelumbuhan Melih. Kapan-kapan lho ngaten. Pun. Monggo sana sih mbok pilih badhe wonten sing ngajak jagung-jagung monggo. Pak Jiwan nggih.
Oh, monggo. Monggo Pak Ajibat. Duka. Pripun? Soal deposito Pak nyuwun sewu, soal deposito niku ngoten nggih, paling gedhe 1 juta, masa depositone niku 6 bulan kalih napa kalih 12 bulan. Istilah BMT beta deposito niku istilahipun wadiah napa namine? Wadiah mudoroba. Ngoten wadiah mudoroba. Artosipun ngeten nek cara fikih kula, nggih kula nggih. Jenengan niki nyimpan tenggene napa? Tenggene BMT, tapi jenengan mengizinkan. Jenengan mengizinkan artone jenengan dikelola. Dan mengizinkan karena bentuk deposito niku jenengan menitipkan, jenengan mengizinkan artone jenengan dikelola. Lho ngoten. Setelah dikelola nek enten untunge ngoten jenengan dipun aturi 6% kurang lebih 6% dalam 1 tahun. Lho ngoten. Niku lha nek 6% dalam 1 tahun niku otomatis otomatis per bulane niku 0,5. Dados 0,5 kali 12 dados kurang lebih 6%. Lah nek sing namung 6 bulan 0,5 kali 6. Oh ngoten. Dados pikantuke 3 napa persen. Niki. Sebab ngeten nyuwun sewu, nek jenengan nyimpen teng mriku niku wau, kok simpenane jenengan niki tidak diizinkan untuk dikelola, lho ngoten. Niki sing ngelola namine gosop. Sing ngelola namine napa? Gosop. Ketika sing ngelola niki gosop, kok untuk hasil pripun? Teng kitab ndawuhaken 100% milik yang mengelola. Tapi dosa. Dadi kok umpamane nggih jenengan iki mboten sebagai murid nggih nyimpen teng mriku kok mboten mengizinkan iki tak titipno nang kene ora oleh dikelola kok tetep napa dikelola namine gosop sing ngelola niki gosop ketika gosop nyuwun sewu batine niki nyuwun sewu batine kangge sinten batine kangge 100% sing mengelola sing gadah niki gadah duit malah blas ora entuk apa-apa nol lah napa kok ngoten emut kula teng kitab Al-Hawi di Rafi'i nggih temeniku dipun dawaken bile duit niku ora iso manak dhewe duit niku ora iso dadi akeh dhewe duit 100.000 selawase kok diumbarno ya 100.000 terus beda nek wedhus beda nek sapi. Sapi niku lek wedhus kadang kosot iso manak nggih, Pak. Lho, enten sing crita nggih, wedhus kosot iso napa? Meteng, enten mboten? Wedhus kosot niku lek iso meteng iso manak. Ora diapak-apakno maksude, ora dek kawenno karo sing duwe wedhus. Iye ra di kawini sing duwe wedhus. Niku tetep iso napa? Manak niku iso. Mula teng kitab nek kapan enek wong kok nggosop sapi, enek wong kok nggosop pitik, enek wong kok nggosop napa namine? Nggosop wedhus. Niki kok dadi tambah akeh wedhuse manak, sapine manak 100% milik sing duwe wedhus. Ora kok iki tak gosop tak upaini ngene. Ora. Ora mbok upaini iso manak dhewe kok. Kitab ngoten nggih. 100% milik sinten? Milike sing di sapi, milike sing di wedhus, milike sing di pitik. Sebab ana pitik niku diumbarno iso manak pirang-pirang. Tapi nek dhuwit ora iso. Dhuwit niku 100.000 diumbarno nang kono selawase pinten? 100.000. Mula jenengan nanti terkadang ndekek dhuwit tengene buku mbah teng pundi lemari gak roh keri-keri keselempet bar lho nemok dhuwit cah. Ya wis selawase semono kuwi iki napa mboten niki. Lah mula saking niku kok umpamane jenengan iki wadiah nyimpen teng mriku kok jenengan ora ngolehi dikelola lho ngoten. Malah terus dikelola niki hasil 100% milik sing napa mengelola.
Niki teng kitab ngoten, Pak. Teng kitab sing kula pelajari ngoten niku. Lah mula teng mriki niki kalimate teng ngene BMT Petani niki deposito niku wadi'ah mudharabah. Jenengan nyimpen tapi jenengan mengizinkan duwite dinapake dikelola. Dadose sing ngelola nggih mboten gosop, lho ngoten. Mboten apa, Pak? Mboten gosop, terus jenengan didhawuhi teng mriku niku wau, satu tahun pikantuk pinten? 6% nggih 6% lho ngoten. Pun niki soal deposito, Pak. Jenengan mengke kok anu nggih mumpun deposito didamelke anu, didamelke napa namine? Surat warkat namine. Surat warkat yang tulisi jenengan namine jenengan temeniku, terus jenengan mulai tanggal niki sampai niki sekian 6 bulan atau pripun lho ngoten. Terus mengke keuntungannya sekian. Mengke di anu sedaya. Lah nek kangge mloro lho ngoten nggih niku sing siap sak niki masih siap bulan napa ni Maret niki monggo bulan Maret. Kok bulan Maret niki dereng napa? Dereng siap saged bulan April. Bulan April dereng siap saged akhir April. Akhir April dereng siap kangge periode niki lho ngoten 1 Mei. Ngoten, Pak. 1 Mei niku nek sing do panen-panen menawi nggih mun do panen kabeh niki. Lho ngoten. Sebabe nek ningali Jarwaru niki mun do mulai panen. Jarwaru nek lentune duga. Niki namung ngisi anu, Pak, ngisi kekosongan. Jenengan ngentosi tim saking mriku to. Daripada mboten bakas soal BMT Petani niki kita bahas. Ngeten, Pak, niki cara rahasia nggih niki. Cara tiang meguru nyuwun sewu niki. Bahasan apa tiang meguru. Kula matur dari wau sejak awal nggih. Matur sing rupa Sultanul Aulia. Ngoten niku kula mboten ngarang dhewe nyuwun sewu, enten sing crios kalih kula lho ngoten lho. Niki. Bahkan pendidikan sing wingking niki dawuh Mbah Yai sing wingking niki, niki pendidikan kelas berat, Pak. Pendidikan sing wingking niki pendidikan apa kelas berat. Lho ngoten. Napa niki kula jenengan niki dididik kaya niku lagune Gus Dur niku. Kelawan Allah Kang Maha Suci kudu rangkulan rinolan wangi ditirakati diriyaboi zikir lan sulub jangan dilali zikir lan sulub jangan dilali. Niki dawuh sing terakhir, Pak. Dawuh sing terakhir ngoten niku napa namine engkang Dewi Yai, perjalanan hidup selalu membutuhkan rekan dalam perjalanan. Sinten rekan hakiki sinten? Allah Subhanahu wa taala. Nggih saking kula cekapi selajengipun monggo Pak Haji Fuad selaku